Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bro, jalan-jalan lagi bro di hutan belantara ini bro. Kita menelusuri jalan setapak ini bro. Tanamannya jagung bro, wayang bakar bro. Enak ini bro dibakar bro. Ini bro jagung-jagungnya bro. Semuanya jagung bro. Tanamannya digodok ataupun dibakar. Wah, mantap jos itu bro. Ini masih rimbun bro, tidak dibuka sama sekali bro. Alasnya bro. Ini alas bro, bukan Alaska bro. Oke, kita fokus ke jalan ini bro. Jalan sesepeda ini. Hanya dilewati motor saja. Kalau mobil tidak bisa. Kalau orang lewat mana saja bisa bro. Lewat belakang, lewat depan, lewat samping, lewat jendela. Wah, kalau orang bisa saja. Jalannya makadam bro ini bro. Mantap. Wah, ini ada pohon kelapa berbuah tapi kok keruak separuh nih, gimana nih bro? Takutnya roboh nih bro. Kok urep ya? Tidak ada buahnya loh bro. Itu bro buahnya bro. Tapi uniknya nih pohonnya kok keruak seperti ini bro. Ini bro. Bro, keruak bro. Tinggal separuhnya. Nah, seperti ini bro. Ini gawing ini. Gawing tenan loh. Loh bro. Hampir roboh ini bro. Ini yang manjat kira-kira wedi itu bro. Takut. Gak berani itu. Tinggal nyokrok-nyokrok saja kalau emek woy. Itu di bawah sana ada orang lewat bro. Mungkin orang lagi ngerumput. Pulang rumput kali. Iya bro, habis ngerumput bro. Toliwato ngarit punya apa? Ngarit kayak bablas rene. Renek keluruk mat leren-leren iki mang ketanggapan manungsane. Akhir aku jam 5 ini kene iki aku bis-bis sik mrene. Tinggal mulai. Mbok no ora nyai rong dina kek patute nemu. Jempel ini kene iki sing kerep ning jagungan kono iki mesti ngetok ambek turun ning agak-agak watu. Tapi nek wong nggawa tembak ya ora. Jagungan nggone irul kono kuwi. Yo dike kono kuwi. Ning watu-watu kuwi. Iya. Iya. Kerep ning kono kuwi. Mbok menawa kok tak. Yang sambungan rekod ben lah jalan iki. Alah, wong ning kene iki celeng neko to. Iya mengane. Lek celeng omah arep disuruh wis moro lho. Noro. Lek celeng neko sapa kire? Mare ning arah kaki. Iya. Neko kuwi pokoke jaleng lek jarang omahan kene, maksudnya omahe ning kene. Ngarep suruh bar magrib ki wis ngetok. Mare ning kita. Ono kok ono. Iya, lah kadang teko ndur telaga barang kono ki. Nebrang-nebrange, Bu. Tapi ya ora, ya kan ora tak sprong ratane sing besar nyane telo karo cengkeh. Iya, nek tilak ning kono ki nggon rodok lapang kono ki gopak demen kan. Tilake lho. Kira-kira lagek teko ta kemang. Lemah-lemah barang ki tilake. Mareke anu to, Mbah. Celenge celeng neko to, Mbah. Iya ya. Lah ora celeng neko ngarep ning surup wis ning kene. Wong neko ki nebrang-nebrang to. Ket kono tilake ket kono kuwi enek.
Tekan ndur Tilasnya gede banget iki cara wujud sepiro iki. lho tekan ndur telaga barang kono. Lek celeng asli ning kene omahe, ngarep wis surup bar magrib wis ning kene. Ya, kuwi lho ning gede barang ya kuwi. Nek Sarmata iki kebos iki, Bang. Ya wong kene surup itu tilak lek sing nggon padangan kono kuwi. Nggih gopak barang lemah-lemah ning nggon bes-besan kono kae. Ning nggon suket-suketan kuwi sor cengkeh. Tilake lha iki kelemah-kelemah ning kene iki demen banyu kira-kira kono. Nek ora tak moro ngasal. Sing enek banyune kono kuwi, bes-besan kono kuwi. Iya kono penyanyi. Karo ning kono lor kae medun titik. Ning gone anu ku lho, sorgane pekeh. Itu ning kono kan dhuwur kono bukan dhuwur ndi, ndur kan. Ning alang-alang kono kae. Iya ning dhuwur bocah nang ndi, bocah kan. Ndur nambak berarti. Oleh ndur nambak. Iya. Nek tilake tok mare rungkute ram. Rukut panjang. Kae ning kono kuwi wis tau aku yo ngembahke teko ndur anu barang kono kae. Arep mbok menawa lek anu mangke nemu pitik, tak pancing. Pitik ki angel ora digolek kadane golek pelek roh. Iya. Tak pancing swara lek aku njegah ae ngono. Nemu-nemu sak garangane. Lek landak ning kene ora tak enek. Sing kene mutesi anu kuwi. Landak lho. Lek ning ndur ning telaga kuwi sing ngentekne landak jatuhane. Lah. Angel ndur cikal kuwi Resik. tuh publik ya. Nanti dikandung karo aku ngono kene. Black lho. Wong black kan wis sudah itu. Black ngono kae. Nggih, Mbah. Oke, bro, kita lanjut jalan lagi, bro. Ke sana, bro. Jalan. Ngapa, Ep? Ki endi gawanmu kuwi? Lah kok mengkebot tok, maksudku ngono lho. Bong lah aku sak nemu golek iki. Bong iki lek kon nyanggo ngene kene ya ora sotah wong celeng neko ning kene iki. Sesuk golek kene. Sak ya manuk ya pitik. Lah gumule sak surup kae lek nemu. Biasane apa ora mesti to. Dene pinggiran nggone aku kono kae esuk akeh kae sing kulon. Lah ya to, amayan mau atuh ngene irul kita. Konone kae pinggir dhewe. Iya lah ndur telaga to mean. Ya kono irul kan enek pelem-pelem kayak pulon-pelem ngono kuwi lho. Takamu kuwi. Iya nek drime abang ya sih. Alah, perang ngerti lek takamu. Samane iki bedahmu. Bedahku kuwi nang kono. Ya wis ngono tadi. Iya, oke. Lah lagi deh nang kono mang, urung suwe. Disuruh perono. Disuruh perono ndak titik mlakune. Biasanya ya ning kono to, ning gone sak ya. Iki lemah raden apik lek iki. Rajin radenane. Yang kono mana ndur makadam manis rusak. Ora digawe iki manganune. Makanane sapa iki? Sampai alum. Wah. Dah. Git alus. Tapi lek musim udan ya lunyu. Waktu sudah menunjukkan sore, bro. Dan asar, bro. Suaranya. Tak goreng ini lho berbeda mang jane. Kayak yang tangan kok sutang kok lempoh.
kentul no. Yen ket kene iki bareng ngembal. Ora apa. Ngelangan kok pretel. Hai pelem-pelem kae. Gua arep tak babat iki. Kan penak le liwat. Tapi ngene sampe lek sepanen jagung resi lho, Per. Kita masuk semak-semak ini, guys. Sampai ke puncak ini, guys. Sejuk. Aduh, opik mari. Bro, nyampe ke puncak, Bro. Ini melihat lautan sana ya kelihatan, Bro. Puncak ini benar-benar puncak. Kayak lo pelem-pelem kayak lo. Lah iya toh. Dawek iki kene iki lho. Nek dipancing moro to ngono iki. Ngono ke nyelamber tolokmu barang. Kalau tak tobruk kena ya. Kok gampek to kae. Lho tilake lho, Per. Tilake, Per. Dah, lari ketokno kok. Turut gene lho nang ngonjang palang pitik iki. Sop aku lebek dhewe. Ya lah salah sik tepung kabeh aku. Jagungnya wayahe bakar wek. Nak tenan kuwi. Wis dhuwur-dhuwur kok ngene. Oke, Bro, kita tenggelam di sini, Bro. Nek dalane tak beri ya. Dalane apa iki ya? Ya dalane gitu. Oke, Bro, sekian dulu, Bro ya. Video kali ini, Bro. Semoga kalian terhibur, Bro. Kita sudah sampai ke tempat lokasi ini, Bro. Jangan lupa bila menjadi hiburan bagi Anda ataupun menginspirasi ataupun juga yang lain, dibantu dengan cara like, komen, juga subscribe. Di-share ke teman kalian yang banyak agar kami lebih semangat lagi mencari video berikutnya ataupun mengupload video-video terbaru. Jangan lupa notifikasinya diklik biar ting ting ting. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gedang mateng, Per. Kae. Doyan. Kae gedangnya mateng ning kono. Bayongan. Bayongan. Kae dhewe ning ndur watu kon, Per. Iya lho, Per, mangkane mengke mubeng-mubeng. Kadang-kadang ning kene, Per. Si nyuruh perono. Iya. Lah kunyi kadang kan kono kuwi. Yang pernes, ya ket kene iki, ket cakruk. Kok gula ra temu. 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 Ning jagungan gletak.